makelocana maka isun satu ingat dimiskin kontono kang kekasih sultan maka isun dinita dening sang Prabu tinuen mongko padangre sawang koning negari lawan wong mancanegara dan kena surut maka ujari sun ingati bener dan nasaranya kaninggaos indahmu kabeh pangus kelon isun miwadening semu hindi ikaya cengkap tinggal sadawina disatinga sekakaling kang amulya kang agung-agung korone gunung kekasihpun pangarop separke mani lawan semara bazazi kaleamus anai sunami rasa semui denden takoni dening wong lanang sanunggan maka usewong kang atatake pun apa sawab tuan ingaran mudin perwakane satu qadir amus mulanisun aran muidin sangat kemasa kini supaya sabangkan isun datang ngagokos lumaris bener dina ingat dalam hijratun nabi kang asih dari pangatusan sewal karsa waktu itu Watarane Syekh Muhyiddin kang monake kawan rasul ini Syekh Abdul Qadir ngabdal apa isunan nama ing sawiji karang ikan sangat carane Qur'ani maka wong iku ngucap Assalamualaikum ya bibi Abdul Qadir tuan kang bahagia maka sun jawab salami Waalaikumsalam aku ngucap kang ngagring satunalah tuan parak sakini sun isun parak sakina tuan logang-logang ingat kami sun longgo haken sasana pun dengan ngucap kang ngagring maka cukul jasade wong iku sarata peciku pada lanjane semono akan ngali mereka mau capu sekali isun Abdul Qadir anak tuning hamba anawarui maka isun ngucap satu uni hambatan udani maka mau kesusahan isun agama yakin ini lana satu nisun jemenang isun sayap saking panjang panjang sampun merupakan yang sepamari hamba sebab Tuhan yang merupakan yakini agama dan dia Tuhan mengkosong anasi murid ke sebab Tuhan yang merupakan yakini agama yang akan dicampur makanan nuri untuk seluruhnya sedang duduk di masjid atau sholat maka itu anak-anak sawiji katamu
sami sarta ngucap maring manira mengkene pamusing anjurukan Tuhan saya muidin sasampuning malituk asabot singa kada maka sabi manusia pada amarane ingisun awe salam sarata tanganisun dan amungi lawan wong ikut kabeh wacana mangkana kabeh kemudian kamu bohong maka isun gawak ing ati ing orang nasa berjauh lagi sudah dorong nawang sawiji pangkonan nison wabja kutub rabbani wal arifin samadani Allah Sayyid Semuhidin Abdul Qadir Jalani ikayatkan kaping sabtawin na omni saking saking putra sarepin ingang bangasani yakisun ang romo pangadikan yang sebenarnya satu roh paling pangrangkang dunia biwa ing dalam latri atas isun pariyangga datana nasaratan isun ong sawiji maka wakisun tinakanan dening setan lowe ake pangkat rawuh seddengan caton sami sarajius menang lengas setengah lunaku lawan pada senjata lawan pada rupanya madeni sawane lan kabeh ekor mati ngamani rasa senang lan urupin kene kabeh awal sing tumbak tamsir angin isun dan pada dan aji isun makan nulis sedang ingatan pribadi makan linging suara angat daga sirat tulok odering saking setan kusadaya makai sun asarina pakan isun maring sirah kelawan maning sun kuatakan sirat pitulung isun makanan isun nang raksane wedi ing saka ko ing setan mangkas ratu ing setan nusun nomorone pada melayu ing ringanan wastan kating alam sekali maka anak kang rawa setan tiji memberi pamucakan undung bagi isun abdul pun itu kasaking yang sira kami tibalahi anggama lawan setan iku memalung setengah pakai gila nulia sun tapok mordani setan kemelayu atau isun amuji yang muridin dan bisa sedek maluhur la haula wala quwwata illa billahi dari kesan setan ponika kutu